Kaji disenggoli sapa-sapa cekang. Oh orang bisa bae ngeleset. Coba menea akan takon tapi jawaban apa sing dadi pikiran terus terang karo kakak. Aduh kakak kula mah isin batur kula wis pada kawin mawase kula hubungan durungan kepastian. Spesiale kanggo ngormati Bu Haja Surini sing duwe lagu ora ketinggalan kanggo Bapak Haji Kartana. Uga kanggo Bapak Satori minangka kubu Perticala. Pak Kubu matur suwun. Nok wong ayu aja bimbang lan aja ragu Boten kula makan. kang wani disumpah 100% kakang kutresna. Apa iya kuno Kang Kaji bakal kula ni arep dikawin kolon Kang? Ngomong coba Kang, ngomong lah. Kakang sayang terus terang kula mawati Ada lagi ya. lawas hubungan watire ora dikawin mangan tebu dibuang kulit teh entok manis dibuang sepai. Nok wong ayu sabar bae. Kakang kula mah isin batur kula wis pada kawin lawase kula hubungan durungan kepastian. Aja melambi digawin wong ayu. Buktine apa kuno Kang Kaji yen bener sampean arep kawin kulaku Setitik-setitik kakang lah lumpul-lumpul. umpul-umpul duit ya Kang. Kanggo Mama Lurah celeng. Nok wong ayu aja bimbang lan aja ragu kakang wani disumpah lahir batin kakang kutresna. Tetep kula mah masih penasaran Kang yen durung bener janjine sampean arep temenan. Apa bisa dipercaya tuh sayang? Ih, kuku Ya. kula sing takon ku Kang. Kakang sayang terus terang kula mawati lawas hubungan watire ora dikawin mangan tebu dibuang kulit teh
isin batur kula wis pada kawin lawase kula hubungan durung ana kepastian. Oh, dilanjut kakang-kakangane sampai ngeder kula Nedi beli jage disamber. Ayo hormati maning kanggo Lurah Celeng uga kanggo mamaku Bu Makarasari, mamaku Bu Kerticala, uga kanggo Bapak itu Jonathan Kapolsek Tugangan, Bapak Haji Narta Kubu Gadel, uga RT Warja wong ranca lintang. Kakang kula melang sampeyane kewewirang watir sampeyane bohong yeyen isin kelan wong. Aja isin-isin wong mungkin wis pada nyangsini panjang juga wis pada nyangsini Kalau bisa ngomong ngomong priben maksude sampai kakang keder bahasa isin wirang karo sapa aman kakangku setia. Bulane watir kang kaji sing janji sampeyan rayu ngomong iblis sampe hati kula kepriben sejen karo bengen. Yen beri percaya kakang wani disumpah jiwa lan raga demi cinta kakangku pasrah aja isin-isin nok yeyen pasti dikawin. Coba bruk ngomong bari ati kakange bunga apa sing dadi pikiran Bulane duwe kandungan sing bener ganok mulane kula njaluk tanggung jawab Kang Kajiku. Kulane watir beli dikawin karena kulane wis duwe kandungan Kang Kaji. blendet ya ganok Karena keseringan pengen dijengking terus ngaplang-ngaplang kuno Kang Kaji. Lagune kemau Kang. Kanggo Bapak Mas Roni wong Ranjeng. Mame Siva wong ligung Lurah Celeng. Kakang kula melang sampeyane kewewirang watir sampeyane bohong yeyen isin kelan wong. ngomong priben maksude sampai kakang keder bahasa isin wirang karo sapa memban kakangku setia
cinta kakang wis pasrah aja izin wong ayu pasti dikawini coba buruk ngomong bari ati kakang bunga apa sing dadi pikiran durung kabilan kaya nangis sejeron mengati Bapak Haji Warno banyu mata sampai bebas milih Bu Haji Surini sunek kelingan mamaku Kartana awalangan belangin sangat pujaan hati sumpah kula rela bagian mati lurah celeng tanimbang urip ora dadi siji lintang bulan tuyul hongkong sing dadi saksi lamun kula sulaya janji oh kekasih pujaan ing ati sundi tinggalkan Mama Haji Kartana cuma kaji sing dadi idaman Bapak Haji Warno madep mene sih Warno kan warnokin madep mene no ora bakal sun